Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi. Wa ila hadratin Ruhi Syahadi Abdullah Muhammad bin Sulaiman al-Jazuli wa ila Ruhi Rahmatullahi al-Bab Syekhun wa ila hadratin dihni wa dihnikum wa dihni ahli wa dihni ahlikum syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halaman kita 135. Wajzi ashabat Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Wajzi lan mugi bales tuan, balaslah ashabat Nabi ka piro-piro sahabate Nabi tuan. Sahabat itu adalah orang yang menjumpai hidupnya Nabi Muhammad, pernah urip bareng karo Kanjeng Nabi. Ini jenenge sahabat. Makanya bahasa sahabat ini, kata sahabat menjadi umum. Kalau dengan kami ngoten, orang-orang yang mendampingi kita itu kadang sebagian kiai, sebagian guru itu menyebut muridnya, menyebut anak-anak muridnya dengan sahabat. Seperti Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu juga menyebut santri-santrinya itu sahabat. Makanya ashabi, sahabatku, sahabatku. Nah, tapi arti sebenarnya sahabat itu adalah orang yang pernah menjumpai Nabi Muhammad. Coro asare pernah nyawang ya wajah Kanjeng Nabi secara langsung. Itu namanya apa? Sahabat. Baru generasi setelah sahabat namanya tabi'in. Setelah tabi'in, kurun dekade tabi'in. Nah, satu kurun itu kan sekitar usia manusia berapa tahun? 70 sampai 80 tahun. Nanti setelah tabi'in, generasi setelahnya ya tabi'in. Dekade tabi'in hilang atau selesai ya ganti tabi'in itu terus sampai kita ya. Nah, berarti tidak tahu sudah berapa generasi, karena satu generasi ya sekitar 70 sampai 80 tahun. Abdolama kelawan luweh utamane perkara. Niki sing kudu jenengan gateke. Walaupun ini kaitannya dengan apa yang harus diberikan kepada sahabat Nabi, bisa kita tarik dalam kehidupan kita. Wajzi ashabat Nabi ka afdolama kelawan luweh agunge utawa luweh utamane perkara jazaika kang bales tuan bihi kelawan ma ahadan ing wong suwiji. Nah niki sing kudu jenengan gateke lapat niki. Kula njenengan sami itu nak diapiki wong balaslah, syukur bagi afdolama dengan balasan yang lebih baik. Ini diajarke ojo malah ya minimal podo lah, ojo malah wis ditulung mentung. Ngerti istilah Jawa? Istilah Jawa itu ana onen-onen ditulung malah mentung. Mentung iki ngerti ya, mentung iki gebu. Ojo nganti kula nang sami orang duwe adab, orang duwe sopan santun, wis ditulung. Orang ditulung pun biasanya dalam keadaan terjepit, keadaan payah ditulung. Wong ditulung, lumrah ditulung kudune bales, aja malah mentung. Mentung ki berarti ya gawe lara, ya lara fisik, ya lara
pasti yo loro pikiran. Nah iso Abdullah pakainya takdir. Abdullah susunan katanya pakainya takdir. Balaslah dengan yang lebih baik. Cara jenengan diutangi 50.000. Kuwi nek iso yo beleknya 50.000. Tapi nak luwih apik diluwihi. Asal tidak ada perjanjian. Nah, perjanjian jenenge riba. Kang aku silai duwite, ndak suratnya nol duit di malah tugas akhirat jenengan. Silai 50.000. Silai. Nah, jenengan ngatur numune, ya alhamdulillah Kang, iki ana duit. Iki tak balekke suwidak 10. Mboten to Kang, pengen nyelai 50 kok balekke suwidak mboten mah. 10.000 niku matur nuwun kula. Umpama wingi kula tekan ora mbok silihi mbah lulus murah. Mergo aku ora iso gawe tugas. Nah, 10.000 itu berarti apa? Afdol lama. Jenengan nilai 50 berarti 10 tambah 10.000 tanpa ada permintaan dari orang yang membantu. Tapi nek ning ngarep mesti koyo iki tak silih 50. Tapi sesuk balekne suwida. Kuwi jenenge apa? Riba. Riba itu yang menentukan orang yang meminjam. Tapi jenengan sing disirai kok iso bales dengan yang lebih baik, itu anjuran agamane ngoten niku. Mulane jadilah orang yang pandai bersyukur atau berterima kasih. Terima kasih. Matur nuwun, ngono kuwi ternyata wabote ora bener. Lambe iki arek muni matur nuwun kadang koyo didanduri watu. Angel muni matur nuwun, alhamdulillah. Matur nuwun iki bahasane dengan sesama manusia. Nah, alhamdulillah. Nah, bahasane karo Gusti Allah. Matur nuwun ya Allah ya Allah. Alhamdulillah. Niki mengajarkan nggih, aja nganti kula jenengan sami ora iling jasane wong liya. Abah ku pesen karo wong nanti abah sering kok dalam keadaan sakit. Kayak koncone abah iki, kae Pak Kai buka itu sing akeh bantu abah. Aja lali didongake. Lah nek ana bantu bondo-bondone sak dhuwurmu mungkin ora iso ngungkuli yo didongake. Muga-muga sehat walafiat. Rezeki lancar, jadi iso bantu wong terus. Ngoten atus kabeh ngoten. Dikon ngeling-eling. Nanti sampai sering saya ceritakan ini pengalaman hidup. Nah, pengalaman hidup itu wong awal pengalaman hidup dia mesti ora kepenak kabeh. Sama kula niku kalih abah ya padha wong menikah awal niku yo kangelan. Gitu kangelan saestu. Kangelan delok pas nglairke dan pantang bagi saya sama abah jaluk tulung wong tuwa utawi ngrapa niku mengungkapkan prihatinnya susahnya wong tuwa itu bagi saya pantang. Padahal kula wis 9 bulan tinggal HPL cara duit ora nyekel. Ya nek duwe sithik nyekel, tapi bayangke iki kok nek gawe nglairke gawe biaya dadak bengek kuwi ora cukup. Ora terus kula nangisi wong tuwa, abah nangisi wong tuwane mboten. Napa golek tangan. Saestu niku kula nglairke niku Mas Barik niku. Lah sing njikoke gampangane biayane niku sing bayarke rencane abah, rencane umi. Iku sampai sekarang itu termasuk satu nama yang akan senantiasa saya ingat, saya doakan. Kula wektune ana, biasane kula surau, saestu tanya Mbak Tata itu. Muharram kula pakani. Ya alhamdulillah Gusti Allah ngeki rezekiku saiki luwih akeh. Kula parani teng griyane, kula tiliki. Muharram kula santuni. Kilingan biyen umpama pas kula nglairke cara ora ono sing bayar bidane. Niku wong jaman biyen bidan kula nglairke Mas Barik ku nggih 600 tekan 750. Kuwi dhuwit jaman 1990. Dibayarke itu bukan nanti gratis, ya kula tahu diri.
kula bales dan sampai sekarang insyaallah tiap surah ki umi longgar wektune turah rezekine kula parangi. Nah itu berarti apa? Membalas dengan balasan yang lebih baik. Iku insyaallah dengan ngoten niku tambah syukur Gusti Allah napa ayat lain syakartum la azidannakum. Jadi kan ora usah kuwatir babagan rezeki. Gusti Allah itu menyebutkan di samping kita itu Allah masih menyiapkan banyak orang baik yang siap membantu kita. Nah, dhewe kuwi apik mbek wong sing akeh mangke sing nulung upama dalam kesusahan pasti juga banyak. Dadi saya boten sak kuwatir, rezekiku nang ndi, rezekiku sapiro, aku umat rezeki ora usah. Manuk kae dikurung karo sofa di wonge. Awang manuk di bawang lir. Manuk ora ngaji iki. Manuk lho kae manuk. Manuk iku jatahe mabur tekan dindi dikurung ning kurungan. Mangan kok ora manuke. Yo mangan dipakani kok ora dipakani. Tapi nak lali yo inna lillahi kuwi takdire Gusti Allah. Ya ngoten niku. Lan iki majazabi ahadan min ashabil mursalina saking pira-pira sahabate pira-pira rasul. Allahumma ya Allah ighfir mugi ngapura Tuhan lil mukminina maring pira-pira wong mukmin wal mukmina mukmin lanang wal mukminati lan pira-pira wong mukmin wadon. Nah iki loman jenengan urung iso amal karo bondo ya minimal amal karo donga. Nak donga aja lali, aja egois, aja medhit donga kok kanggo awake dhewe. Donga iki kanggo wong akeh. Makane banyae nak jenengan datekke nak donga punyae nak donga olah lali. Lil gurine ana kalian apa lil mukminina wal mukminat wal muslimina wal muslimah. Iku carane jenengan andung donga. Kalau saiki iki yo nyebar duit wis saka kae tak sebar. Engko sing arep njupuk sapa. Aja donga kanggo awake dhewe tok aja. Sing loman. Mergo nek jenengan loman kok wong liya mesti yo ndongakene ngono. Awake dhewe yo didongake wong liya. Take and give dari bahasa Inggris. Saling memberi dan menerima. Gelem napa jaluk ya gelem napa Nah, makanya niki Allahumma fir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina lan pira-pira Islam lanang wal muslimati lan pira-pira wong Islam wadon. Aja lali bahkan al ahya'i pira-pira kang urip bahkan yang masih hidup minhum saking mukminin mukminat bima wal amwati lan pira-pira kang mati. Niki berarti wong sami sudah berbagi kebaikan lewat doa. Ya Allahumma fir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat nganti al ahya'i minhum wal amwat. Sing mati sing urip. Wa fir lan mugi ngapura Tuhan lan maring kita wali ikhwanina lan maring pira-pira kanca kita alladzina ya wong akeh sabakuna kang dingin apa alladzina sabakuna kang dingin sapa alladzina na ing kita bil imani kelawan wong bil imani kelawan iman wala tasal lan ampun dadekake tuan wala tasal lan ampun dadekake tuan fi qulubina ing dalem ati-ati kita. Ojo ngantos Gusti Allah atine kula jenengan kebaki hilang kelawan benci utawa dendam.
Lilan kelawan benci utawa dendam Gusti ampun ngantos jero atine kula ana rasa serik, ana rasa dendam lilladina maring wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina rabbana ing pangeran kita innaka setuhune Tuhan iku raufun zat kang banget welase rohimun tur kang banget asihe raufun zat kang banget welase rohimun tur asih. Kalau faulun bayar faulun berarti faulun itu banget raufun. Nah, di sini rauf. Di rauf ngaji rauf. Rauf ora ono. Oh, padahal rauf iki wong sing banget welase. Welase ra timo siji sak undang, sak undang-undang, sak akeh iku jenenge rauf. Mergo ikut wazan faulun. Oh, nek sing dafa iki dafa rauf kok dafa sapa? Di wonge dafa urafif apa dafa rauf? Urafif tak kira dafa rauf. Rahimun kan asih. Allahumma ya Allah. Sholli mugi paring rahmat taklim Tuhan ala nabi ing atase nabi al-Hasyimi kang bangsa Bani Hasyim. Maksudnya Nabi Muhammad kuwi dari jalur Bani Hasyim. Muhammadin ya Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atase keluargane Muhammad wa sahbihi lan sahabate Muhammad wa salim lan mugi paring keselamatan Tuhan ing atase awit Muhammad wa ala alihi wa sahbihi tasliman kelawan salam temenanan tasliman kelawan salam temenanan master lati bakal sama wa salim terus tasliman. Allahumma ya Allah sholli mugi paring rahmat taklim Tuhan ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad khairil bariyati kang dadi luwih bagus-baguse makhluk. Nabi itu khairil bariyah nggih napa bagus-baguse makhluk. Cuma bariyah itu mengacunya kepada fisik. Itu namanya apa? Bariyah. Jadi bagus-bagusnya wong ya Nabi Muhammad. Sholatan kelawan sholawat turdi kang ridhoake apa sholat ka ing Tuhan wa turdi lan ridhoake apa sholat ing Nabi wa tarzo lan ridho Tuhan biha lawan sholat anna saking kita. Makanya ini sak dhuwur-dhuwure urip kula dengan sami niku nggih napa golek ridhone Gusti Allah. Wangel nang golek ridhone Gusti Allah niku wangel. Apa meneh kok golek ridhone Gusti Allah, golek ridhone manungsa kuwi angel. Mergo kula nyen sami wong kakean komentar, kakean serik, kakean ngurusi ati. Loke sithik serik dipentelengi apa meneh kok ngeloke lambe urung ngeloke terus dipleroki dipentelengi wis serik sahbihi lan sahabate Muhammad wasallim lan mugi paring keselamatan Tuhan kasih kelawan akeh tasliman kelawan keselamatan temenan thayyiban kang bagus mubarakan kang mundak-mundak baguse mubarakan kang mundak-mundak baguse fihi ing dalem tasliman wis tambah apike selamate tambah mundak. Makanya ana istilah napa kae dungane wong Jawa nek ora apal selawat apa ora apal ya dungane wong Jawa napa sluman slumun slumut selamat. Mau terima telu
Dengan mlebu ning nggon itu ngene wong Jawa. Mlebu ning alas apa muncak. Gen ora tersesat ndi jago muncake. Di wonge. Nek ora ono nggih jenenge mlebu ning daerah sing wingit calanang nek mlebu ning kuburan. Nek kok wedi. Umi iki lho setiap hari ning makam lho saiki kok dadi ashabul kubur, jadi penduduk kubur. Ayo nyatane Mbah Trimo. Ya saestu piye niku kula cilikane kula niku lewat kuburan niku mlayu. Saestu riyen merinding lewat kuburan. Mereka ketemu pinggir jalan riyen merinding wedi termasuke. Ya omong naik numpak sopir duluan yo dikobot. Nah, tapi saiki ya, mergo wonten abah yo wis rasane kuburane kaya aber, pokoknya kok bedino rono ya wis kaya kancane kabeh penduduk kubur wis kaya kancane. Lah jangan ora percaya jajal. Yen tempat pingin nak dengan lebone bendino ya dadi ora wingit malih. Biar kok wedi terus saiki yo boten wis kaya panggo. Nah, ini sudah rumah kedua. Dungane niku gampang napa? Slumun tak tambahi siji. Jangan kan wong telu. Inaran jenengan kuwi ora ngerti kuncine. Ora percaya dungane umi, donga jawane umi bener apa ora kebengi jajal. Nah, jam 12 jam 1 wiridan makome abah. Kamu nak ono apa ta apa ora usah ngerti. Apa mau dungane Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya ahli kubur. Sluman, slumut, selamat. Nah, awang iya kan mengapa sluman, slumun, selamat. Ya cek wedi kada kurang siji. Sing ngantuk ya ora ngerti dungane. Sluman, slumun, slumut, selamat. Munggah gunung selamat, selamat. Munggah Sindoro, selamat. Munggah Sumbing, selamat. Pokoknya munggah apa kan? Rinjani 3.700 mdpl. Paling tertinggi ya Rinjani ya. Selamat hanya sekitar 3.500. Apa meneh, lah kudune nek wis iso Rinjani ya triple S ya kudune wis diunggahi gitu ya. Ya tapi lucu, gunung sing dhuwur wis diunggahi, gunung kembar malah belum tahu munggah. Dari Rinjani diunggahi triple S. Triple S itu berarti apa? Selamat, Sumbing, Sindoro, Gunung Gajah ya istilahnya. Maka 3 gunung itu kalau dilihat dari kejauhan bentuknya kaya gajah. Lumi kok ngerti? Oh ngerti kene. Apa saiki sing ora ngerti? Ning TikTok ono, ning FB ono. Minimal pengetahuan dasar kuwi ngerti. Triple S, gunung triple S lunga-lunga. Zaman saiki kok sembarang gumun lunga-lunga. Triple S kuwi selamat, Sumbing, Sindoro. Bismillah, sluman, slumun, slumut, selamat. Nah, ngoten ya. Bismillahirrahmanirrahim pundi. Fihi ing dalem apa? Tasliman jazilan kang agung, jazil berarti agung. Jamilan kang bagus, daiman kang langgeng, bidawa mimulkilahi kelawan langgenge keraton utawa kerajaane Allah. Ya ben langgeng, ben slamet kaya kratone Gusti Allah. Kratone Gusti Allah ya ora ana hancure, ora ana lebure. Allahumma ya Allah sholli mugi paring rahmatan Tuhan ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atase keluargane Nabi min al-qadha qadha qadha apa mil al-fadha'i ngoten kelawan sak kebake ora-ora fadhaun ora-ora ora-ora ngerti. Nah ning Arab ya gurun pasir. Nah ning kene padang
Nek ning Amerika kono padang savana, nek ning gone Arab gurun pasir, ora-ora. Nek ning kene ya tanah lapang ngentak. Nah, ngerti to? Bahasane Jawa tanah lapang ngentak ki ya wong ora ana wet-wetane blas kuwi jenenge ora. Ya, salate Nabi niku ya sak kebake ora-ora. Wa adadan nujumi lan wilangane pira-pira lintang fisamai ing dalam langit. Jangan anak iso ngitung lintang. Ya sebanyak itu. Sholawat Nabi itu adadan nujumi fis sama sak akeh lintang sholatan. Lan sholawat tuwazinu kang nimbangi apa sholatan. Tuwazinu kang nimbangi apa sholatan as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi. Wa adadama lan wilangane perkara kholak takam dadekake tuan ing ma wa ma utawi perkara anta utawi tuan iku khaliquhu zat kang dadekake ma kabeh kuwi sing dadekake Gusti Allah ila yaumil kiamati tumeka dina kiamat. Allahumma ya Allah sholli mugi paring rahmat taklim Tuhan ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad wa ala ali Muhammadin lan ing atase keluargane Muhammad kama sholaita kaya oleh paring rahmat Tuhan. Nah ini sing diterangke Gus Barik wingi ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim. Tentu saja wingi Ibrahim sama Muhammad itu dua nabi yang menjadi kekasih Gusti Allah. Makanya Abul Anbiya bahkan untuk julukan apa? Khalilur Rahman, Khalilullah ya Nabi Ibrahim. Nabi ora hitungan. Gitu, Rasul wakeh selawe bahkan disedikitkan lagi menjadi yang ulul azmi lima itu masih ada yang pilihan berapa? Dua, Ibrahim dan Muhammad. Dari dua ini ada yang pilihan lagi siapa? Nabi Muhammad. Itu paham. Wabari lan mugi paring barokah Tuhan. Wabari lan mugi paring barokah Tuhan ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad wa ala ali Muhammadin lan ing atase keluargane Muhammad kama barok tak kaya oleh paring barokah Tuhan ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim wa ala ali Ibrahim lan ing atase keluargane Ibrahim fil alamina ing dalem pira-pira alam kabeh. Innaka setuhune Tuhan iku hamidun dat kang den puji majidun dat kang agung. Allahumma ya Allah ini setuhune ingsun iku as'alu nyuwun ingsun ka ing Tuhan al-afwa ing ngapura wal afiyata lan kesarasan utawa kewarasan fitini ing dalem agamane waras maksudnya ora kena bodho macam-macam babagan ibadah aman nyaman tenang. Jangan bayangke takok cerita-cerita mbahmu zaman penjajah wong kuwi arep salat arep Jumatan wedi. Zaman penjajah, zaman PKI tahun 65, arep muni adzan go speaker, arep adzan yo ora wani. Ya mergo napa? Ora aman arep ibadah. Lah jenengan saiki arep pujian sak kemengmu ora apa-apa. Wa dunya lan donya, wal akhirati lan akhirat salasan. Kelawan kaping 3, aja diwaca salasan menunggu.
mesti jazai barang. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dini wad dunya wal akhirah salasan. Allahumma asturna bi sitrikal jamil salasan. Iki maksudnya perintah diwaca ping 3 berarti mulai napa Allahumma inni diwaca ping 3. Allahumma ya Allah ustur mungkin nutupi Tuhan na ing kita bisitrikal jamili kelawan tutup kang bagus. Ya Allah tutup aibku dengan tutup yang lebih bagus. Terus aku wis nutup aib kula njenengan sami wis ditutup. Eleke kula njenengan sami niku ora diketoke Gusti Allah. Aja malah jenengan dhewe sing ngumbar aibe dhewe. Gusti Allah niku welas kali kula njenengan sami. Umpama apa yang kita lakukan yang bisa dilihat semua karo makhluk, kula njenengan sami ora mungkin. Pak Yai rawani mulang ngaji, guru rawani mulang, wong tuwa rawani dadi wong tuwa. Ditutup, malah aja nganti, malah nak wis ditutup aja malah diketokke. Kadang sing buka aib niku ora wong liya, sing buka aib ya awake dhewe. Gusti Allah welas malah jenengan ora welas karo awake. Bismillahirrahmanirrahim. Salasan kelawan kaping 3. Allahumma ya Allah inni sedune ingsun iku as'alu nyuwun ingsun ka ing Tuhan bihaqqika kelawan hak Tuhan al-azimi kang agung wa bihaqqi nuri wajhika lan kelawan hae nure zat utawa wajah Tuhan. Utawa wajah mesti ya Allah wajah Gusti Allah kaya apa al-karimi kang mulya wa bihaqqi arsyika lan kelawan hak aras Tuhan. Aras yo kraton al-azimi kang agung wa bima kelawan perkara hamalakan nyonggo apa kursi yuka kursi utawa kekuasaan Tuhan min adonatika saking sifat agung Tuhan wa jalalika lan sifat agung Tuhan wa jamalika lan sifat bagus Tuhan wa bahaika lan mencorong Tuhan. Bahak artine mencorong, ora tawa bahak artine napa mencorong kayak Gus Bah. Makanya mencorong kayak Gus Bah, ilmune yo mencorong, tekan ndi-ndi. Namane juga mencorong, cocok karo namane. Wa kudratika lan kuwasa Tuhan. Sultanika lan kekuasaan Tuhan. Wallahu a'lam bishawab wal khatam. Doa apa niku? Khusyuk. Ya.